Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Li wali walidayya li ashabi huquqil wajibati aliyah wali jami'in muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum al amwat ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abai ummahati wa dhurriyyati wa ikhwani minan nabiyyin musallin wa ali kullin ashabi kullin tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsan min arwah madil arba'atil mujahidin qallin syada salihin sufiyatul masyariqil ardil magharibil hadrati jamil ali al-ma'arifil kutub allati ta'allamna khususan Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari usuli wa furu'i anna Allah ta'ala bi rahman maghfirah jal hadrati masyayikhina masyayikhina bayyadul karimi marzuqi dahlan makhraj al musim jadi ya masyar ya imam ya masyar hadrati Syekh Bahazim Asy'ari bahwa Abasul Sunjari Habib Agusagun Hadratin Bahraddin Abdul Fattah ya Khabir Sirati ya Lukman Hakim ya Hanani Hadim Hasan Halim ya Allah Jamil Wali Ala Ma'alif Jamil Awliya Illah khususan al-maghbur fi darat ma'ala usulihim wa furihim wa azwajihim inna Allah yu'lidal jannah yang funu bi asrarihim wa anwari ma'alihim al-hadrati jami' abaina khalatin min amadina baldah nakhusan arwah lelur kita sedaya dipun para jamaah muga-muga ngapura sasanipun dipun tampi sedaya amal manfaatipun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Jamil ma'alifil kutubil lati ta'ala khususan Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wa Syekh Sarqawi usulihim wa furihim wa azwajihim duriyati maman intasaba ilaihim adallahu alaina min barakatih makana jami'a man ta'ala hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi masyaikhihi amin ya rabbal alamin. Al-hikmah al-ishrun, hikmah ingkang nomor kalih dosa. Ma'arodat himmatu salikin, ma'arodat orang ngarepake opo himmatu salikin cita-citane wong kang suluk, cita-citane wong kang melaku maring Allah. Suluk niku wong sing melaku maring Allah. Aisairin tegese wong kang melaku ilallahi maring Gusti Allah Ta'ala. Antakifa ing yen to mandeg berhenti opo himmah indama kusyifa ing dalem nalikane perkara kusyifa kang den buka opo laha himmah fi asna isuluki ing dalem tengai piro-piro suluk, tengai piro-piro
melaku maring Allah makusifa isine minal ma'arifi saking pira-pira makrifat wal asrori lan pira-pira sirri wal anwari lan pira-pira nur bi an yaro gambari yen to ningali sapa salik annama ing temen setuhune perkara isine ma'arif wasola kang tumeka sapa salik ilaihi maring ma minal ma'arifi nyatane makrifat wa dzauqil ahwali lan ngicipi pira-pira tingkah wa munazzalatil maqamat lan manggon pira-pira makom niku derajat kerohanian wa hiyama iku al-ghayatu pungkasan al-qaswa kang katok wan nihayatu lan tegesi tutup akhire fatakifu mongko mandek apa himmatuhu sejane salik indahu ing dalem sandinge ma waya ta'asyakuhu lan bronto niku dawemen sapa salik ing ma wa yuhibbuhu lan demen sapa salik ing ma au yaro utawa ningali sapa salik annama ing temen setuhune derajat fauqahu ing dalem dhuwure mawasola iku a'dzam luweh agung minhu tinimbang mawasola lakinnahu tetapine salik iku yakna'u nrimo sapa salik bidzalika kelawan mengkono-mengkono mawasola ngerti enek derajat sak dhuwure tapi dheweke wis ngelepreh wis nganggep cukup wis ngene ae ngoten wayaro lan ningali sapa salik anna fihi ing temen setuhune iku ing dalem mawasola al kifayata ono kecukupan merasa cukup dengan keadaane fala yuraqi mongko ora munggah sapa salik bihimmatihi kelawan sejane salik au yaro ta ningali sapa salik kusura himmatihi ing cendeke sejane salik anir ruqi saking munggah lima maring derajat fauqahu ing dalem sakndure mawasola. Dadi nek sing kedua niki putus asa, alah aku apa ya iso. Nalikane salik duwe angen-angen ngoten niku illa wanadathu angin lan ngundang ing salik angin ngundang ing salik apa hawatiful haqiqati pira-pira suwarane hakikat asline hawatif hatif niku
swara tanpa rupa, sautun la yura sakhsuhu. Dadi swara sing boten dingerteni sumber suarane. To telepon ya kena. Illa wanaddathu angin lan ngundang ing salik apa hawatiful hakikati. Piro-piro suarane hakikat, telfone hakikat ya kena. Ayil hawatifu tegese piro-piro swara tanpa rupa, allati tahtifu kang nyuwara apa hawatif ala qalbihi ing atase atine salik min jihadil haqiqati saking arah-arahe hakikat al ilahiyati kang bangsa kepengeranan. Wayah tamilu lan memper apa annal makna temen setuhune maknane hikmah iku illanadahu angin undang-undang to ngundang ing salik apa lisanu halil hakikat, lisan tingkai hakikat, allati kusyifat kang den buka apa hakikat lahu maring salik sir seakan-akan unine ngene sir mlaku sira wajad dalan nemen-nemen ana sira fisairi ing dalem lumaku wala takifulan ojo mandek sapa sira fa innal ladzi krana sak temene perkara tatlubuhu kang murih sapa sira ing alladzi wa huwa utawi alladzi tatlubuhu utawa matlub tujuanmu iku apa iku wusuluka tumeka sira ilal maula maring Gusti Allah kang dadi bendoro wa adamu rukuni qalbik lan ora nane condonge ati sira ila syai'in maring suwiji-wiji siwahu kang sakliyane maula. Fa innal ladzi tatlubuhu iku amamaka ana ngarep sira, tujuanmu sik ning ngarepmu, awakmu rung teka. Fala takif mongko aja mandeg sapa sira indama ing dalem sandinge perkara kusyifa kang den buka apa malaka maring sira wala tabarrojat lan ora nglahirake ai adharat tegese ora nglahirake laka maring sira apa mahasinuha pira-pira kebagusane mukawwanat apa wala tabarrojat adharat mahasinuha wala tabarrojat ora mertelaake apa dhawahirul mukawwanat pira-pira zahiri perkara kang den wujudake katas khiril khalqi kaya oleh den lulutake makhluk laka maring sira wa ikbalihim lan madepe khalqi alaika ing atase sira wa tausiah lan den jembarake fid dunya ing dalem dunya wa duhuri khawarikil adat lan pertelane pira-pira perkara kang nulayani pengadatan contone katas khiril hayawanat
kaya nundukake pira-pira hayawan wal masyilan lumaku alal ma'i ing atase ndure banyu watarabu ilan silo lungguh fil hawa ing dalem awang-awang wal ittila ilan ningali ala asraril khalaiki ing atase pira-pira sirine makhluk wa khawasil wujud lan ketertentuan atau khasiate perkara kang wujud wa taksiril qalililan ngekeh-ngekehke barang kang kidik to ndadekake akeh barang kang kidik minat ta'ami saking panganan wa tayyil ardilan ngelempit bumi wa nahwi dzalik lan sepadane mengkono-mengkono taskhiril khalqi ilah mimma nyatane perkara tamilu kang condong apa an-nafsu nafsu lahu maring ma nalikane nglakoni perkara sing dilazimi utawa mlaku ning dalan wusul maring Allah. Lah kok ketok perkara-perkara sing ngoten niki wau keramat-keramate metu illa wanadatka angin ngundang ing sira apa haqaiquha pira-pira sejatine mukawanat pira-pira hakikate mukawanat ai bawatinuha tegese pira-pira batine mukawanat nidaan kelawan pengundang maknawian kang bangsa maknawi wa illam tash'ur lan senajan ora ngrasa sapa sira bihi kelawan nida undang-undange ngeten innama nahnu angin pestine utawi kita mukawanat niki wau iku fitnatun fitnah ai ibtilaun tegese coba wa ikhtibarun lan jajal ikhtibar ujian fala takfur mongko aja kufur sapa sira ai fala taftin tegese aja kefitnah sapa sira bina kelawan kita dunya maksude wala takif lan aja mandek sapa sira indana ing dalem sanding kita mukawanat utawa dunya wala taja'al lan aja ndadekke sira nafsaka ing awak sira rikon ing dadi budak lana maring kita dunya lek sampe awakmu kefitnah karo aku dunya dadi budakku budake dunya fatah tajiba mongko dadi kaling-kalingan sapa sira bina sebab kita dunya kaling-kalingan anillahi saking Gusti Allah li anna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono niku ja'lu iku kufrun kufur li haqqil mun'im maring haqqi zat kang paring nikmat wa syukrun ni'ami utawi syukur nikmat syukur pira-pira nikmat iku bil ikbali madhep kelawan madhep alal mun'imi ing atase zat kang paring nikmat syukur nikmat niku nalikane menungso niku madhep neng kene zat sing maringi nikmat ya kuwi Allah
Fal i'radu mongko tawi mengu berpaling anhu andoh saking mun'im bil wukufi kelawan ningali ma'al ni'ami sertane pira-pira nikmat iku aksul matlub suwalii perkara kang den purih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah wa udalu kita sak rombongan wangsul saking ziarah Baitullah saha Nabi sallallahu alaihi wasallam kanthi wilujeng mugi amal kita sedaya estu-estu dipun tampi dening Allah lan dumugi pondok mriki kawula jam 3. Jadi jam 3. Keranten rencanane jane jam 12 mendarat wonten Juanda jam 12 awan. Tapi akhirnya pesawate delay, jadi mundur 7 jam. Keranten jadi pesawat sing badhe beto jamaah saking kita niku saking terbang enjing saking Juanda niku ternyata setelah terbang ada satu jamaah pingsan 4 kali di atas pesawat. Akhirnya pesawat niki wau balik malih terpaksa mendarat di secara darurat di Medan. Ngaten lho ceritane. Jadi karena pas terbang niki sing saking pemberangkatan nggih jamaah lintu niku di atas pesawat pada saat penerbangan niku wonten setunggal jamaah pingsan sampai 4 kali jarine ngaten. Akhiripun mengkhawatirkan undang-undang penerbangan harus diturunkan. Akhirnya pesawat niki balik malih, urung sampai Jeddah balik malih diturunkan wonten Medan. Jadi jamaah niku diturunke teng Medan dengan terus di rumah sakit. Akhirnya pesawat niki membawa jamaah yang lain ke Jeddah. Ini yang menyebabkan napa niku mundur. Karena yang kita tumpangi ya pesawat niki. Nah, akhirnya sing rencanane terbang jam kula jamaah kula sing mestine terbang jam 9 malam akhirnya terpaksa terbang jam 4 pagi. Ngono kuwi ya ora karepe menungso. Ana urid wa anta turid wallah yaf'alu ma yurid. Akhirnya mendarat kula dugi Juanda mestine jam 12 malam mundur 7 jam 7 pagi. Jam 7 malam itu mendarat. Keluar dari bandara antawis setengah sedoso. Lah teko ngomah kira-kira jam 1 idul. Leren sedilek mara mriki jam 3. Nah, turu sedilek digugah kuliah subuh. Nah, ya wis. Ngono kuwi.
Nikulah perjalanan. Lah niki ndelalah kok hikmahe meh padha karo niki lagi. Lah niki dados ya rada ngantuk ya. Ngopi sik. Bismillah. Kangen kopi kuliah subuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pun sakniki ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmah al-ishrun. Hikmah sing nomor kalih dosa. Hikmah sing nomor kalih dosa niku intine niki mangke. Nerangne dateng kita sedaya, kita niki jangan sampai merasa puas dengan keadaan kita. Jangan sampai merasa wah aku wis tutuk lah aja. Aku wis teko pol udung. Jangan. Lan kula panjenengan aja sampai kena fitnah kalian sing jenenge mukawanat. Mukawanat niki donya. Aja sampai kena fitnah. Kita sedaya kudu eling menungso didadekne Allah niki tujuane apa? Mung sitok ya kuwi ngibadah. Iku aja lali tujuan iki. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah dawuh aku ra ndadekne jin lan menungso kejaba supaya jin menungso kuwi ngibadah maring ingsun Allahu Rabbuna. Mula lek enek menungso kok ndak gelem ngibadah iku dolim. Ora sesuai karo karepe Gusti Allah. Allah ndadekne menungso termasuk menungso jin iki tujuane supaya ngibadah. Ora kon mangan, ora kon nyambut gawe, ora kon nyapa-nyapa. Tujuan intine ngibadah. Ora nggih nglumpuk-nglumpukne bondo mboten. Ngibadah. Cuman kangge menempuh jalur ngibadah menungso butuh nyambut gawe, ngoten lho. Maka nyambut gawe iki sarana kemawon. Mula aja sampai nyambut gawe kok nglalekke tujuan intine. Wis. Dieling-eling niku. Tulis. Mula dawuhipun Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wonten mriki. Niku mangke ngelingne ning kula panjenengan. Awake dhewe niku ojo merasa kita niki wis teko tujuan, belum. Ojo rumangsa kita niki wis teko tujuan dereng. Masih awake dhewe ngibadah maksimal gedhu kok urung teko tujuan. Urung teko tujuan. Mula teng mriki dikatakan ma'aradat himmatu salikin. Ma'aradat himmatu salikin aisa irin ilallah antakifa indama kushifalaha fi asna isuluk minal ma'arif wal asror wal anwar bi an yaro annama wasala ilaihi minal ma'rifat wa dzauqil ahwal wa munazalatil maqamat wa al-ghayah al-quswa wa nihayah akhiri fatakifu himmatu indah wa yata'asyaquhu wa yuhibbuhu au yara anna ma fawqahu a'dham minhu lakinnahu yakna'u bidzalika wa yara anna fihi al-kifayah
fala yuraqi bihimmatihi au yara kusura himmati anirruki lima fauqahu illa wanaddathu hawatiful haqiqah. Dados tidaklah orang yang berjalan menuju Allah, wong sing suluk, orang yang berjalan menuju Allah itu ketika piyambakipun niku duweni cita-cita pengin mandek indamaku sifalaha, di samping atau ketika dia mendapatkan mukasafah, ketika dia mendapatkan mukasafah di tengah-tengah perjalanan suluki, misalnya contohnya minal ma'arif wal asror, nalikane wong sing suluk niki wau di tengah-tengah perjalanan suluki kok dheweke oleh mukasafah diperlihatkan oleh Allah alamil malakut niki alam sing boten ketok moto, alam termasuk kolbun, ati, jiwa, ruh, itu sedaya alamil malakut. Bi an yaro annama wasala ila minal ma'rifah wa dzauqil ahwal munazalatil maqamat wa al ghayah. Dadi wong sing suluk niki di tengah perjalanane berjalan menuju Allah karo Gusti Allah diketokne atau dibuka makrifat, terus dhek rumangsa aku wis mentok iki, berarti tuju aku wis teko. Ngoten lho, tuju aku wis teko iki. Terus dheweke ya wis demen nek kono, ndak pengin neruski antakifa. Maka ketika wong sing suluk niki, ketika karo Gusti Allah wis diparingi mukasafah, ilmu-ilmu makrifat, asror, anwar, terus dhek rumangsa aku ki wis teko tujuan. Maka di saat itu illa wanadathu hawatiful haqiqah. Maka di saat itu enek telepon hakikat. Enek telepon hakikat ranggai pulsa. Jadi enek suara tanpa rupa nggih yang menasihati hatinya min jihatil haqiqah al ilahiyah. Jadi di saat wong sing suluk, intine wong sing berjalan menuju Allah, dhek rumangsa wis tutuk, aku wis teko nggon. Lah ketika dhek rumangsa aku wis teko nggon, maka di saat itu enek swara tanpa rupa sing nasihati atine. Iku jenenge hawatiful haqiqat sing dituturi atine. Dos pundi isine? Didhawuhke fa innal ladzi tatlubuhu wa wusuluka ilal maula amamak. Terus mlaku. Tujuanmu sik ning ngarepmu, sik adoh. Tujuanmu sik ning ngarepmu. Awakmu didudoi ilmu mukasafah, makrifat. Awakmu rumangsa wis teko urung.
Iki nasihate napa? Hawatiful haqiqah. Nuturi ning atine, terus mlaku. Aja mandek. Tujuanmu urung hasil. Tujuanmu belum sampai. Tujuanmu sik ning ngarepmu, amamak, fa innal ladzi tatlubuhu amamak. Tujuanmu sik ning ngarepmu. Apa tujuanmu? Wa huwa wusuluka ilal maula. Ya kuwi tujuanmu, tujuane wong suluk napa Pak? Wusul dateng Gusti Allah. Tujuanmu sing rupa wusul ning Allah urung susik ning ngarepmu. Perasaanmu wis teko kuwi jane urung, terus mlaku. Ngoten lho karepe. Aja mandek. Fa innal ladzi tatlubu wa wusuluka ilal maula adamu rukuni qalbik ila syai'in siwa amamak mula fala takif indama kusifalaka. Awakmu aja mandek ning perkara sing diketokne Allah saka alamul mukasafah ning awakmu, aja terus mlaku ning Allah. Nah niki sing pertama. Terus sing nomor kali wala tabarrojat, wong sing suluk di tengah perjalanan suluk lalu dhek wiridan, dhek napa niku ngibadah mujahadah ngene-ngene, lalu karo Gusti Allah diketokne dzawahirul mukawanat ditampakkan untuknya keindahan ciptaane Gusti Allah. Apa kuwi? Katashiril khalqilak wa iqbalihim. Dadi wong sing suluk lalu dhek misale wiridan. Ketika dhek wiridan wong-wong lho kok padha mara kabeh. Maranya ngopo? Sing jelas ora nagih utang. Misalnya dhek wiridan ngamalke aurat mujahadah, lah kok dirubung murid, dirubung santri, enek wong sing njalukke, wis njaluk saran, njaluk ini, pejabat moro, iki moro. Lah, ngati-ngati teng mriki. Ketika dirubung makhluk ngeten iki, makhluk bodo madhep ning dheweke wa iqbalihim alaika wa tawassu fid dunya. Ketika wong sing suluk niki wau kok kemudian usahane malih lancar, dunya ki koyok-koyok berada dalam genggamannya, nggih. Di samping niku wa dhuhuri khawarikil adat, karo Gusti Allah diketokne keajaiban sing aneh-aneh. Contone napa? Katashiril hayawanat, misale macan kok tunduk, ngono kuwi. Macan, enek macan lho kok tunduk. Enek kucing diparani melayu. Lah kuwi akeh tunggale. Ya, taskhiril hayawan dudu enek ula, misale ula sing ganas lah kok dicekel manut misale. Iki taskhiril hayawanat. Wal masyi alal ma, bareng lakoni wirid-wirid ngene iki mau terus kok iso mlaku ning dhuwur banyu. Watarobuk fil hawa, iso sila ning awang. Wal ittila alal asraril khalaik, kalih Gusti Allah diketokne rahasia-rahasiane makhluk. Lajeng khawasil wujud didudoi karo pangeran khasiate ciptaane Gusti Allah. Iki godhong luntas, iki manfaate iki manfaate iki.
Sego ki manfaate nggih nambani luwe misale. Pomo. Wa taksiril qalil minat ta'am, karo Gusti Allah diketokne kelebihan daharan sekedhik malih dadi akeh, panganan titik dipangan tiang kathah kok cukup malah turah. Lah eling wa nahwi dzalik lan contoh-contoh yang sesamanya sing teng mriku mimma tamilu an-nafsulah sing ndadekne ati demen. Eling ketika wong sing suluk karo Gusti Allah dicoba sing kaya ngene iki kudu ngati-ngati, aja sombong, aja sombong, aja itu, aja kemlelet, bahasa kasare ngono. Eling aja rumangsa, "Wah, aku ki top tenan," aja ngono. Ketika wong sing suluk diketokne karo Gusti Allah sing ngoten-ngoten niku, Pak, maka dohirul mukawanat niku akan berkata kepadanya, hakikate perkara niku akan berkata kepadanya, nidaan maknawiyan wa ilam tash'ur bih. Piye ucapane ngene, dohirul mukawanat termasuk wong-wong bodho mara, gitu, wong-wong bodho mara, terus dhek iso sila ning dhuwur awang-awang, iso mlaku ning dhuwur banyu, nggih. Ngono-ngono kuwi kabeh mukawanat iku sak liyane Allah kuwi, maka itu akan berbicara ngomong ini, innaman nahnu fitnah. Bro, bro, wong sing suluk, eling, aku ki mung ujian ning awakmu. Awakmu bar wiritan terus kok iso mlaku ning dhuwur banyu, aja kemlelet. Aku ki mung ujian kangge awakmu. Awakmu bar wiridan ibarate kok wong-wong bodho mara ning kabeh ning awakmu. Awas, aku ki mung ujian kangge awakmu. Fala takfur, aja ndadekne awakmu kufur, aja ndadekne awakmu sombong, aja ndadekne awakmu kefitnah. Aja rumangsa dengan cara awakmu duwe ngono-ngono kuwi terus awakmu rumangsa wong top, aja. Ndak, ora enek top-topan. Ndak, iku ujian kabeh. Karepe ngoten lho. Fala taftin bina, jangan sampai kamu terfitnah dengan aku. Wala takif indana, aja sampai awakmu rumangsa wis marem karo aku ngene iki. Awakmu wiridan mempeng terus diketokne alamil malakut. Awakmu iso mabur ning awang-awang, mlaku ning dhuwur banyu, aja marem teko kono, kuwi urung teko nggon. Aja sampai lalu awakmu terfitnah, dadi sombong, dadi merasa hebat. Aja. Wala taj'al nafsaka riqqan lana, aja sampai awakmu ki dadi budakku. Makane lek enek wong wiridan kok kepengin apa, Pak? Kepengin duwe keramat, iku berarti budake keramat. Ora budake Gusti Allah. Ngono ki lek cara ilmu tasawuf kurang apik, Pak. Mula jenengan wiridan, aku ben napa? Aku tak wiridan ngene ben dibacok ora tedas. Kuwi ya budake dibacok ora tedas. Wiridana tujuane ben nyedhek ning Gusti Allah. Ngono lho. Lah ketika diketokne sing kaya ngoten iki aja sombong. Kuwi ngono kuwi fitnah. Ujian. Innama nahnu fitnatun ibtilaun wa ikhtibarun. Lek sampai awakmu ke fitnah, fatah tajiba bina anillah, maka kamu akan terhalang gara-gara aku terhalang dari Allah. Li anna dzalika kufrun li haqqil mun'im, dan hal itu merupakan bentuk kekufuran terhadap zat yang memberi nikmat.
Wa syukrun ni'am bil iqbal alal mun'im. Syukure nikmat kuwi nek awakmu madhep terus ning Allah, zat sing maringi nikmat. Fal i'rad anhu bil wukuf alan ni'am aksul matlub. Dengan adanya nikmat-nikmat niku kok awakmu berpaling dari Allah, malah sing kok sawang iku adalah nikmat-nikmate peparingi Allah kuwi ndak sesuai karo tujuan. Bapak Ibu, intine ngene, Pak. Intine ngene, Pak. Dados terkadang nggih niki Sayyidi Syekh Nata'ilah Sakandari ngiling ning kula panjenengan. Kadang enek wong nekuni tarekah. Enek wong nekuni suluk. Di tengah perjalanan torekoi, di tengah perjalanan suluki, terkadang karo Gusti Allah dheweke diketokne alamil mukasyafah, roh alamil malakut, diparingi keanehan-keanehan. Wong sing mlaku ning Allah terus mungkin ngamalke wiridan karo Gusti Allah dicoba wong iki. Diparingi iso mlaku ning awang, ngerti ya, iso mlaku ning awang-awang ujian saka pangeran. Wong sing ngene iki nekuni aurat-aurat ngeten iki, terus karo Gusti Allah diparingi ujian, iso mlaku ning dhuwur banyu, iso ngelempit bumi. Tulungagung Mekah misalnya 10 jam. Lah kuwi akeh tunggale. Ya, mlaku sekejap wis teko nggon. Lah. Terus diparingi ujian karo pangeran. Wong sing suluk ketika dhek ngamalke amalan-amalan suluk wiridan, mujahadah. Lalu karo Gusti Allah diketokne ujiane apa? Kewan-kewan bodho tunduk. Misalnya macan, cetuk macan, macane kur domblong ngono ya. Loh, cetuk misalnya iso nyekel ulo sing ganas. Nggih. Ternyata tunduk neng dheweke, eling. Iki kabeh iku ujian. Ngono lho. Iki jelas ngono-ngono ki perkara sing didemeni nafsu. Perkara sing didemeni nafsu kuwi kabeh ki ujian. Aja sampai lalu atine wong sing suluk ki kemudian ngapunten bahasane terfokus karo sing ngono-ngono kuwi aja. Terus akhirnya rumangsa aku wis teko nggon. Lah kuwi tansaya keliru. Urung, dijawab karo Syekh Nata'ilah Sakandari urung. Awakmu sik diuji. Makane khariqul adah niku lho, Pak. Iso mlaku ning awang-awang, iso mlaku ning dhuwur banyu, iso nglempit bumi, iso didudoi alamil malakut, hal-hal sing ora ketok malih roh bagi dirinya, iku kabeh adalah ujian. Tumrape wong sing mlaku nuju ning Allah. Iku ujian. Maka ketika Allah menguji hal semacam itu, janganlah menjadikan dia merasa wah aku ki wong top tenan. Ojo, berarti ndak lulus iki wong ini iki. Aku top tenan iki. Apa? Lah hewan-hewan buas bodo tunduk neng aku Lho aku iso mlaku ning dhuwur banyu Top tenan ya aku. Wis teko nggon tenan aku. Lha ya keliru niku. Iku lho sing diseneni Syekh Nata'ilah. Urung, Bro, ngono. Wong diuji ngene wis ora kuat. Eling teng mriki. Makane Bapak Ibu, wali kuwi sing diketokne keramate karo sing ora diketokne, urung mesti sing ketok keramate luweh dhuwur. Pahami itu. Mula ceritane para sahabat
Sahabat itu ora patek ketok, ora patek krungu mate, tapi kadang-kadang nek wali-wali wah keramate luar biasa ngene urung mesti wali sing diketokne keramate luwih dhuwur tinimbangane wali sing boten diketokne mati. Pahami itu. Karena apa? Keramat-keramat sing model ngoten niku ujian. Pahami ini. Senajan bagi sebagian orang tidem meni. Nggih napa nggih? Wong ora demen piye? Wong ora keramat di keramat-keramat nih. Iki mesti tujuane donya. Lek cetok aku ketok ngene lho, ben ketok keramatku. Engko ben wong-wong munduk-munduk ning aku. Lah wis munduk-munduk piye? Engko ya ben amen maringi ning ya ruwet, donya meneh urusane. Donya malih. Kula ngati-ngati teng mriki. Jadi hikmah niki menggah kula luar biasa Bapak Ibu nggih. Sayyidi Syekh Nataillah Sakandari niku ngajak kula panjenengan ngati-ngati. Makanya setan niku nek nggodha menungso sesuai karo keadaane, Pak. Lah lek wong niku pangapunten nggih. Kelase wong awam. Lah lek wong awam paling godaane aras-arasen ngibadah ngono lho, Pak. Kuwi kelase cara setan alah setan sing cendhek-cendhek ngene lho. Sing nggodha wong awam niku setan sing cendhek-cendhek. Sing penting piye supaya wong awam iku ora iso ngibadah ngono tok. Tapi nek ujian atau setan pengen nggodha wong-wong khusus, Pak, niku angel. Lek wong khusus iki wong ahli ibadah. Lah setan carane nggodha ora kok wong iki dibujuk ben mboten ngibadah, mboten. Wong ahli ibadah niku dibujuk aja ngibadah ora kenek. Cara mbujuke setan ora ngono, tapi dimunculke ning atine wong niki ujub. Ujub ki apa, Pak? Berbangga diri. Wah, aku ki wong top tenan. Lah iki lho. Akhire muncul sombong. Sombong iki bahasane wong Mangunsari petita. Lho ngono kuwi merasa wah aku top tenan. Aku jan top Lah iki lho, perasaan ngono ki lho. Iki lho sing diseneni Syekh Nataillah. Padahal kuwi ujian. Lah kok rumangsa wis teka ning Gusti Allah ya keliru. Makanya disampaikan kali beliau udung tujuanmu sik ning ngarep kae lho. Adapun sing diketokne Allah ning awakmu rupa-rupa ngono kuwi adalah ikhtibarun, ujian. Ibtilaun kuwi ngono ujian kangge awakmu. Diketoki awakmu nalikane mempeng wiridan ngono iki diketokne keramat iso mlaku ning awang-awang, iso kula wingi mlaku ning awang-awang, Pak. Numpak kapal, pesawat. Iso mlaku ning dhuwur banyu. Ya, perahu layar ya. Kok sampai duweni ati, wah aku ki wong hebat tenan. Aku ki wis wusul. Wah, iki lho, Pak. Berarti aku wis teko ki nggon. Aku wis teko. Lah iki lho sing diseneni Syekh Nataillah. Didunungne urung, Bro. Perasaanmu rumangsamu wis teko kuwi aduh urung tujuanmu sik ning ngarepmu. Mula fala takif aja sampai mandek awakmu. Aja sampai mandek fala takif indama kusifalak. Aja sampai mandek ning kono. Terus kesampingkan perasaanmu. Makanya kados Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman ketika beliau diparingi Allah Ta'ala keajaiban dunia, Pak. Kesuksesan dunia,
Nabi Sulaiman dibalik ning Allah Ta'ala, ndak merasa hebat mboten. Bahkan beliau mengatakan napa? Beliau mengatakan hadza min fadli rabbi. Niki sedaya peparingi pangeran kula. Iki kabeh kesuksesanku iki ujian kangge aku. Cara genahe ngono. Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru amakfur. Kesuksesanku iki kabeh ki ujian kangge aku. Ujian kangge aku. Kabeh ki anugrahe pangeran kula. Aku gak iso apa-apa, aku ra duwe apa-apa. Aku ndak duwe kelebihan apapun. Lah aku saiki ketok punya kelebihan model ngene-ngene iki. Hadza min fadli rabbi. Iki kabeh anugrahe pangeran kula. Tujuane apa? Liyabluwani. Gusti Allah pengen nguji ning aku. Aku diuji ngene iki, ndadekne aku sombong napa mboten. Gila Pak, teng mriki Pak. Teng mriki. Mila napa niku tiyang niku nek mboten kiat, kadang kalih setan ngoten diuji dengan dibujuk ben dadekne dheke sombong. Weh, bro, awakmu jan hebat tenan lho. Top tenan lho awakmu. Arang lho wong sakmene kian kaya awakmu. Lah ngono. Poh akhire atine menduduk. Ngono. Dia merasa gede, wah aku pancen top tenan. Lah iki lho. Berarti ketika orang itu sudah seperti ini Pak, jatuh dia. Senajan dheke dikerumuni menungso. Makanya lek ndelok ngeten iki, wali sing ndak diketokne keramate teng donya kadang iso luwih dhuwur derajate tinimbangane wali sing diketokne keramate. Ngono lho Pak. Tiang sing diketokne sing ndak diketokne keramate teng donya, misal ning donya iki ora patek duwe pengikut. Iki urung mesti luwih cendhek timbangane wong sing diketokne keramate pengikute kathah. Panjenengan ngen Nabi Nuh kalih Nabi Sulaiman. Nabi Nuh karo Nabi Sulaiman niku cara khariqul adahe sing diketokne niku saean napa hebat pundi Pak? Hebat Nabi Sulaiman. Hebat Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ini duwe sembarang barang nih. Kerajaane duwe, sugih duwe. Bahkan Nabi Sulaiman iku lho, ibarate sing melu ning beliau iku ora mung bangsa menungso, kewan-kewan ya, termasuk jin. Dadi enek jin. Bahkan cara pengen mindah kerajaane Ratu Bilqis, jin itu menawarkan ngene, nggih. Dadi enek sing nawarke kerajaane Ratu Bilqis tak pindah mriki Nabi Sulaiman sak. Enek sing sakderenge panjenengan ngadeg, enek sing ngoten. Enek sing panjenengan merem melek wis teko kono. Lha kaya ngono ki ora hebat piye, Pak? Lho kaya ngono kuwi. Iki anak buahe Nabi Sulaiman. Terus Nabi Nuh, panjenengan pirsani Nabi Nuh. Nabi Nuh lho, musim ketiga malah gawe perahu. Pengikute Nabi Nuh pinten, ya ta? Tapi subhanallah, di hadapan Allah panjenengan pirsani. Di hadapan Allah panjenengan pirsani. Nabi Nuh niku ulul azmi. Ulul azmi niku nabi sing diistimewakan. Ada 5 nabi sing ulul azmi. Paling dhuwur-dhuwure nabi rasul, termasuk Nabi Nuh. Nabi Sulaiman kalah.
Mula wali kuwi, wali sing diketokne keramate luwih akeh urung mesti luwih dhuwur derajate tinimbangane wali sing ora diketokne keramate. Ngoten. Niki kenapa? Karena keramat-keramat sing diketokne kuwi adalah ujian. Iki lho Pak. Wala tabarrojat dzawahirul mukawwanat, tidaklah nampak bagimu wahai orang yang menempuh jalan wusul kepada Allah, dzawahirul mukawwanat, keindahan-keindahane makhluk, contoh taskhiril khalqi, kabeh menungso gerutuk-gerutuk ning awakmu, wa tausi'ah fid dunya, obah awakmu bener, ngono ae, obah bener, nyabdo lemah dadi dhuwit, misal. Terus kemudian napa malih diketokne keramat-keramat iki termasuk donya niku, taskhiril hayawanat, nggih, hewan-hewan buas tunduk kepadamu, masih alal ma, awakmu diparingi karomah keramat iso mlaku ning dhuwur banyu, tarabuk fil hawa, sila ning awang-awang, wal ittila alal asror, awakmu diketokne karo pangeran, ya kuwi perkara-perkara sing ora ketok tumrape wong liya ketok ning awakmu, taksiril qalil minat ta'am, awakmu diparingi keramat iso ngekehne panganan titik, makane berasa daringane dadi pirang-pirang tahun, misal. Dadi sing didangi bendina sitok ngono. Sitok iki lho salah sih lho cukup wis nggih pangan keluargane turah pisan. Lek enek wong duwe keramat model ngene, eling. Kabeh kuwi ujian. Ila kata Syekh Natoilah, illa wanadatka haqaiquha, maka di saat diketokne keramat-keramat sing ngono kuwi ning awakmu, terus awakmu rumangsa wah hebat aku, eling kuwi kabeh sejatine perkara-perkara donya kabeh kuwi ngomong ning awakmu innaman nahnu fitnatun, aku ki mung fitnah, aku ki mung ujian ning awakmu. Mula aja sampai awakmu kefitnah karo aku, aja sampai lalu ndadekne awakmu dadi sombong, aja sampai awakmu ndadekne awakmu malih ujub, berbangga diri, lalu merasa lebih baik daripada orang lain. Iku lho sing ndadekne awakmu anjlok, kejongor ya kuwi. Ning kene ora enek. Loh, bener niku. Kok enek uang kaya ngoten terus rumangsa aku ki hebat, aku ki hebat. Maka itu loh, perasaan aku ki hebat iku lho sing dadekne wong iku kepleset, kejongor ngoten menika. Mula eling-eling. Lek umpama Gusti Allah maringi ngono kuwi syukur. Namung syukur mawon, alhamdulillah. Senajan aku ora kepengin kok diketokne karo pangeran sing ngoten-ngoten niku, alhamdulillah, ning aku aja sampai rumangsa aku luwih apik tinimbangane wong sing ra duwe keramat ngono. Ngono. Kudu ngoten. Mula puncak daripada akhlakul karimah Bapak Ibu, puncak daripada akhlake ati napa? Syuhudun naksi ala nafsihi wal kamal ala ghairihi. Wong-wong sing ahli suluk sing sempurna iku ketika dia merasa aku ki sing paling elek. Aku ki sing paling elek. Kathah kekurangan-kekuranganku. Lek nyawang awake dhewe sing ketok eleke, nyawang awake dhewe sing ketok kekurangane, maka aku sing nyawang awake dhewe ketok aku ki sik waduh karo tujuanku, maka dia berusaha untuk selalu mendekat terus.
Jadi masih wong sing ngene iki duwe keramat-keramat model piye, Pak? Iku ndak dianggap sama sekali. Iki ujian, iki rintangan. Aku ndak boleh noleh neng kono. Aku kudu terus maju neng Allah. Terus butuh neng rahmate Allah. Wis ora direken keramat-keramat, gak direken sama sekali. Iki wong sukses niki. Terus setelah itu dia memandang orang lain dengan pandangan penuh kemuliaan. Mula wong sing ahli suluk sing sempurna niku ketika dia bisa merasa wong sakmene kian iki sing paling elek aku. Sing paling elek aku. Sing paling apik aku gak eruh, sing paling elek aku. Ketika betul-betul itu ditanamkan di dalam hatinya, maka ndak akan mungkin orang itu punya sifat sombong, merasa wah dak iki ujian kabeh. Makanya mangke wonten dawuh setelahnya, Pak. Wonten dawuh setelahnya karomah al hakikiyah al istiqomah. Keramat sing sejati niku napa? Diparingi Allah iso istiqomah di dalam ibadah kepada Allah. Jadi panjenengan iso istiqomah kuliah subuh, panjenengan istiqomah salat jamaah, panjenengan istiqomah zikir, panjenengan istiqomah duweni ati sing apik, ketahuilah iku aqdamul karomah. Keramat sing sejati nggih niku. Adapun keramat sing model niki wau taskhiril hayawanat, iso nundukne kewan, wal masih alal ma, mlaku ning dhuwur banyu, tarabuk fil hawa, sila ning awang-awang, iki mungguhe wong-wong sing ahli sampurna. Itu adalah keramat cilik. Iku keramat cilik. Lah keramat sing sejati menika adalah diparingi Allah iso istiqomah di dalam kebaikan, istiqomah duweni ati sing apik. Ngoten. Mila niki sing kula panjenengan sami suwun, nggih. Dadi umpama ngene jamaah panjenengan mungkin mawon Bapak Ibu istiqomah ngaji ngeten iki lalu diketokne karo pangeran. Suatu saat panjenengan numpak motor entek bensine pas ra duwe dhuwit, jenengan soki banyu kok iso melaku. Lah ngono. Loh, mbok menawa suatu saat ngono ning aja sombong ya. Iki ngono ujian. Jenengan pes misale badhe tumbas napa-napa pas ra duwe dhuwit, jenengan kok diketokne keramate memetik pohon godhong kok dadi dhuwit misal. Lek umpama tenan ngono aja sombong, iki ujian. Ngoten lho. Sing paling penting sadari itu semuanya adalah ujian. Iki sing dielingne Syekh Nata'ilah dateng kula panjenengan. Jadi kesimpulannya loro niki di tengah-tengah kula panjenengan wiridan, mergo wiridane istiqomah, gitu. Wiridane istiqomah, kadang Gusti Allah ngetokne ning awak kita kelebihan sing ngene-ngene, awas. Aja kok reken niki. Aja kok reken niki, terus lo mlaku ning Gusti Allah. Aja merasa aku wis teko, aja, urung. Karo Syekh Nata'ilah dielingne urung. Tujuanmu sik ning ngarepmu, terus mlaku. Lalu ketika kula panjenengan istiqomah ngeten niki kadang diketokne karo pangeran ya model ngono kuwi, Pak. Nggih, model ngoten niku. Misale pangapunten ora pengin numpak motor misale wis ngati-ngati kok panggah ngapunten misale tiba tapi gak apa-apa blas. Wah, ndak apa-apa, liyane bondas kabeh, ndak apa-apa. Misal ngono ki ya ngati-ngati, aja sampai ndadekne ati kita sombong. Wis ala kuli hal ketika kita niku nempuh perjalanan wusul datang Allah, kemudian kita mujahadah,
Ketika kita niku menekuni wirid misalnya, lalu Gusti Allah ngetokne khariqul adah, nggih. Nekakne khariqul adah. Contone angger bar arep salat iki lho, ning ngisor sajadah kok enek misale kok ngono terus. Awas. Hal ini janganlah menjadikan kita sombong lalu kita merasa aku wong hebat. Aku wong hebat, berarti aku wis teko nggon. Oh, urung iki mono mong ujian. Maka zahirul mukawanat sing manis-manis ngoten niku wau itu sejatine ujiane Gusti Allah. Ujiane Allah. Mukawanat niki ngomong jane. Ngomong innaman nahnu fitnah. Aku ki fitnah, aku ki ujian ning awakmu. Nggih, makane mungkin wong-wong bodoh madhep, ngoten Pak. Nggih, dirubung santri ki ya iso lek ra ngati-ngati iso fitnah. Lek ndadekne tapi lek dhek ndak ndadekne sombong malah ngene alhamdulillah. Nggih, lek kathah santri ndadekne kula niki tansaya sekeca anggen kula golek ganjaran. Lek tujuane dijadikan sarana nyedek ning Gusti Allah sae. Lah lek aku mulang wong sitok, aku oleh ganjarane wong sitok. Lek aku Gusti Allah nekakne santri 1000 misale. Berarti napa? Ketika aku ngulang bareng kan aku oleh ganjarane wong 1000. Ngono. Kalau niatnya ke sana bagus. Makanya nyangopo to pengajian kok diwarak-warakne. Nggih napa nggih? Ora kok ben ketara hebat, ora. Tujuane nyangopo? Sing teko pengajian kuwi ben nyelot akeh, soalé napa dikatakan mandala alal khair kafailih. Sapa wong sing iso nuduhne jalan kebaikan, dia mendapat pahala seperti orang yang melakukan. Panitia pengajian, lek pengajiane apik, iso nuduhne ning dalane Allah, sing teko wong 10, dhek oleh ganjaran wong 10. Lek sing teko wong 1000 oleh ganjaran wong 1000, maka semakin kathah, semakin sae. Kuwi lek perkara sing apik. Mula lek perkara sing elek aja melu dadi panitia. Iku tansah sing teko akeh, dosamu nyelot akeh. Wong acara goyang ngebor kok melu dadi panitia penyandang dana biyuh engko semakin kathah sing dugi dosa panjenengan ya semakin kathah. Teng mriki Pak, ngati-ngatine nggih. Tapi dohire niki, dohire sing teko akeh titik aja ndadekne sombong. Wah lek teko akeh malih atine wah jan hebat tenan aku. Top tenan aku. Iku aja sampai kaya ngono. Lek kemudian misalnya sing teko mung titik, wah aku jan elek tenan lho, aja ngono. Teko titik lan akeh ora enek bedane. Nabi Nuh niku lho pira pengikute. Nggih napa nggih? Kaya ngoten niki wae. Niki sebagai motivasi kangge nata ati. Ngono. Ning bukan berarti kula panjenengan terus ngelepreh. Walah lek ngono ya wis rasa tak atur-ature wis aku tak gawe madrasah wis teko karepmu ra teko karepmu ya aja ngono ya sing apik. Lek ngatur sing apik. Nggih ta? Ning lek umpama Gusti Allah nekakne gerutuk ngono ki sing penting aja ndadekne kita sombong, selesai. Tetap hati kita, apapun keadaan kita sampai mati pun mungkin kita dalan sik urung tutuk, ngoten lho nggih. Dadi aja sampai ketika Allah ngetokne napa niku khariqul adah ataupun nekakne makusifalaha fi asna'i suluk minal ma'arif, ojo sampai lalu kita menjadikan tujuan cita-cita kita mlaku ning Gusti Allah kok malih mandeg rumangsa aku wis teko. Wong sing rumangsa
aku wis teko, kuwi sejatine wong sing ketipu setan. Ngono lho. Ketipu setan. Cara wong mlaku, Pak. Wong mlaku nuju ning Allah. Nek bahasan teng mriki wong suluk. Tiang suluk, dhek nekuni ilmu suluk, terus nekuni dikir-dikir sing diajane wirid. Kadang karo Gusti Allah diketokne jebret. Ngono, makrifat, iso roh barang sing ndak ketok. Kemudian ya ngono mau. Napa niku dhahirul mukawanat tunduk. Nggih kewan-kewan kok padha manut ning dheweke lulut kabeh, bahkan hewan buas misal. Terus diketokne khariqul adah kok malih iso mlaku ning dhuwur misal semacam itu. Intine aja ndadekne terus wong niku mandeg berjalan nuju ning Allah. Rumangsa wis teko dereng. Lek rumangsa wis teko dielingne kalih Syekh Ibnu Athaillah fa innal ladzi tatlubuhu amamak. Perkara sing kok goleki ya kuwi wusul ning Allah kuwi sik ning ngarepmu, urung awakmu urung teko. Anapun karo Gusti Allah ditekakne sing aneh-aneh kuwi iku mung minangka ujian. Wis. Nek wis teng mriki niki kula panjenengan niku intine aja rumangsa luwih apik timbangane wong liya. Ning kula panjenengan belajar nyedhek ning Allah aja pisan-pisan rumangsa luwih apik tinimbangane wong liya. Ngaten. Nggih, wis donga dinunga. Muga-muga kula panjenengan diparingi istiqomah. Istiqomah dalam kebaikan, istiqomah ngaji, istiqomah ngibadah, istiqomah duweni ati sing sae, istiqomah duweni ati sing welas asih, istiqomah ngresiki ati saka sifat-sifat sing elek. Allahumma katen kirang langkungipun nyun pangapunten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, barik lana fi arzakina, barik lana fi ulumina, barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'a. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'a. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'a, amalan sholihan makbula. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Na'udzubika min su'iyya sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Katen kirang langkungipun nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.